Tulang utawi makola Al-Qamisatu wal isruna kang kaping selawe iku an Ali saking Ali radhiyallahu anhu wa karama lan muga-muga mulya sapa Allah wajhu perubahane Ali la yazalud din wad dunya qaimain la yazalu ora kingsir-kingsir apa adinu agama wad dunya lan dunya ora kingsir-kingsir iku qaimani perkara loro kang jumeneng karone perkara loro kang jumeneng karone aidon raini tegese kang pertela karone madamat ing dalam selagine langgeng madamat ing dalam selagine langgeng opo arba'atu asya apa patiro kiro perkoro madamat ing dalam selagine langgeng opo arba'atu asya apa patiro kiro perkara rupanya apa iku bapak mau Fama mauka utai ma'iku masdariyah Ma'masdariyah Dorfiyah Wadama utawi dama Iku tamun Fi'il tam Bimakna bakok Kelawan makna bakok langgeng Sing pertama Madamal aghnia la yakhulun bima khawalu Madamal aghnia ing dalam selakini langgeng sopo Al aghnia upiro piro wong suki Ana iku la yakhuluna ora medhi sapa aghnia bima kelawan perkara khawilu kang den paringi sapa agnia lafal khuwilu bil binai lawan den mabni akan lil majhul maring mabni majhul aila yang nauna tegese ora nyega sapa agnia ora nyega min ito isa ini saking awe wong kang jaluk Jaluk lima saking perkor apa Kang paring ing agnia Kang paring ing agnia Ae ma ya. Sapa Allah Gusti Allah Wala yamna'una lan orangnya ke sapa agnia Wala yamna'una lan orangnya ke sapa agnia Al wajib ing perkor kang wajib alaihi ingatasi agnia Agama dan dunia akan kukuh bersamaan selagi ada empat hal. Yang pertama, selagi orang-orang kaya iku orang bakhil, orang medit, maka agama dan dunia harus berdiri kokoh. Agama atau dunia orang merusak agama, justru dunia akan menguatkan agama. Agama akan menguatkan dunia. Jadi selagi orang suki gue rapahil Nambar loro ne Wa madamal ulama Uya'maluna bima alimu Madama in dalam selagi ini langsung sopar ulama ulama Madama selagi ini langsung sopar ulama ulama iku ya'maluna potong lakoni sapa ulama iku ya'maluna potong lakoni sapa ulama bima kelawan perkara alimu kang ngerti sapa ulama
Yang kedua, selagi ini ulama-ulama yang ngelakoni apa sing dereke ngerteni, maka dunia akan kuat, agama akan kuat, kedua ini saling menguatkan. Tapi ini ulama ini orang ngelakoni apa sing di ngerteni, maka dunia ini akan rusak agama ini. Ya? Ae minal amri tegese saking perintah wan nahi lan pancegah. Wa madza majala ula yastaghfiruna amma lam ya'lamu. Madza ma ing dalam selagi ne langgeng sapa al-juhala ubira-bira wong kang bodho. Sopo al-juhala ubira-bira wong kang bodho iku layak takbiruna. Iku layak takbiruna orang bodho gemedhe. Iku layak takbiruna orang bodho gemedhe sopo juhala amma saking perkara lam ya'lamu kang ora bodho ngerti sopo juhala. Lagi ni wong sing padha bodho ora padha gemedhe. Wong sing padha rumangsani bodhone. Wong sing alim rumangsani alime. Wong sing sugih rumangsani sugihe. Tapi mesti rumangsani wong sugih malah sugihane. Ora pan. Mengharap sing iku pestane gowong miskin. Kuwi berarti wong sugih merasa piye? Atau wong sugih sing ngarap apa sing semestine dadi hak wong miskin? Berarti wong sugih ora rumangsa sugih sedulur saudara. Zakat e wong miskin dibuat bae dipangan bae berarti ora rumangsa sugih. Dengan sugi tapi tidak merasakan sugi. Tapi anak wong sing melarat tapi merasa sugi, ya? Berarti apa? Dia melamun merasa bersyukur, merasa apa sih Allah berikan itu serba cukup. Jadi apa yang bukan haknya orang pan di kerangge-kerangge, orang pan di cawel-cawel, orang pan berusaha dikuasai. Wa mata aila ya'raduna takasi ora padha mingu sapa juhala wala yamna'una lan ora padha nyegah sapa juhala ora nyegah man ing wong ta'allama kang ngaji sapa man ta'allama kang ngaji sapa man al ilma ing perkara ba ing ilmu lam ya'lamu kang orang tuh minta alumi masa king ngaji perkoro minta alumi masa king ngaji perkoro lam ya'lamu kang orang ngerti sopo juhala wong rumang sebodo nih ya berarti orang penyegah ngaji apa sudah baik orang ngerti maksudnya orang penyegah orang pan mau orang pan orang gelem ngaji apa sing dereke orang ngerti. Berarti sing dereke orang ngerti iku berusaha men ngerti belajar. Kowe wong bodho sing rumangsa bodho. Apa to wong bodho orang mesti bodho ya rumangsane pinter berarti. Nek rumangsane pinter ya orang pan gelem ngaji, orang pan gelem belajar. Ngerimani iki karepe iki ora usah belajar men iki dhewek ya kan kuwi iki dadi jalan pintas e wong-wong bodho sing ora duwe ngaji tapi pengine kaya wong sing ngaji wong bodho dalam e wong alim tapi ora gelem upaya ben dadi alim kepengine
nyong meng kaya meng alim tapi orasa kasar-kasar ngaji. Ya berbuat polemik lah. Jadi akal-akal itu ini akal-akal itu lah bumi. Ada boleh lima lagi. Ini mari dunia auru dunia hikmah sih. Sing tidak terbimbing. Ini tidak cara nih, orang bintir main orang sangat tapi terderek. Itu kita bisa tiga ya itu. Ilmu lah dunia itu rasa itu sama. Orang gampang mau bisa oleh lah dunia. Tapi nak uang kok belajar apa sih dipelajari dimanfaatkan? Gue kok lah dunia tak ada. Ini nang alfiya kan wafil lah dunia kolak kan. Dan kita mengejar ilmu laduni lah pakai namun harapan mesti bisa oleh laduni mesti ngaji tahun-tahunan kembali dilakukan ngani dua dekat orang pinter-pinter orang yang maji ingin jadinya pinter ya. Nomor telu ne waman nomor papat ne waman jamalan selagi ne langgeng sopal fukoro uang uang fakir sopal fukoro uang uang fakir ikulah ya biuna orang atul sopal fukoro ikulah ya biuna orang atul sopal fukoro akhiratagum ing akhirate fukara bidunyagum kelawan dunyane fukara aibata maslakine tegese selakine langgeng sapa fukara langgeng dunyane rabbuna ora tinggal sapa fukara ora tinggal adina ing agama bi akhdi dunya kelawan ngalap dunya bi akhdi dunya kelawan ngalap dunya selagi ne wong-wong fakir itu esek gelem ibadah esek gelem cekelan kenceng karo agamane. Jadi empat hal empat pilar itu sing arep gadiakan agama dan dunya arep berdiri kabeh saling menguatkan. Dunia yang dimiliki oleh orang kaya sing ora bakhil arep warna agama nih. Nih kan? Berarti sebaliknya, dunia yang dimiliki oleh orang kaya yang bakhil akan merusak ilmu yang dimiliki oleh alim seorang ulama sing dimanfaatkan ilmune apa buatna agama. Dan sebaliknya ilmu sing dicekel oleh orang alim sing ora dilakoni ilmune apa merusak agama. Lemahnya agama pada zaman akhir karena akeh wong-wong bedhug, wong-wong goblok, juhala-juhala sing ora rumangsa bodhone. Dia sombong, dia takabur dengan kebodohane. Orang ngerti tapi rumangsane ngerti. Sehingga dia berbicara apa sing dheweke orang ngerti, bicara tanpa dasar, bicara tanpa ilmu. Itu rusak dunia. Sing akhirnya apa terjadi nih? Akeh penggawaian-penggawaian sing nangkono dipegang oleh orang-orang yang bukan ahlinya. Hancur dunia. Keahlian kepada setiap manusia orang kodok. Dan setiap manusia pasti punya nilai keahlian. Kaseke wis ketemu apa? Apa bangetnya ahlinya apa ya? Nek gelem digali, setiap manusia pasti punya kelebihan atau keahlian. Si ahlian mau itu bisa didasari dengan
cerdas yang pikir atau didasari dengan rosari tenaga, ya kan? Bukannya si manusia ideal itu pikirannya cerdas, tenaganya rosa. Tapi kadang sering kita rasakan aduh lagi cerdas tenaganya orang rosa, aduh lagi kentang pikirannya di tinggi kan?